Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane Anakku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Kole dandan ora ngerti kok. Wah, Antasena. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu. Ngopo? Pecah ndasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Limasada mbok wenehke Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong Pustaka Jamus Limasada, sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero. Kaya nglelengi ra jamak-jamak. Dadi Werkudara pisane sapa-sapa ditendang. Antasena. Apa, Pak? Kowe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu. Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Macrik tok tunduk ya lara atine padake ora. Antasena. Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen. Wasu. Kowe senengane ora bebeda to, Gong ora. Kangen ya. Ya engko tak temokke karo ibu. Nan, ora. Tenan ora mempeng bae. Oh, iki Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Bareke aku wegah ning kene tengok karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. Yo kene, bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Ora rasa tekan esuk arep ngono kuwi malah entek ki ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nyenengke tenan. Wis, saiki bapak piye? Wah, yo. Ya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula wektu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae Baladewa wakmu Mandura gelut. Pakde.